Ke Lohri. Dinggon tunggolei apa-apa teh wong pengen ketemu anadyan ado tak parani among nuruti karepe ngati barang saiki ketemu aku wetiko tinggal ke aku ya sumbendal atiku kalau tuh metes nolasi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gundeli koyong ini lelakonku ambien lopo kok datak ketemu ayen mancen ditinggal aku agawe kelo ati sak lawase ngudi laras siaran langsung ngudi karyo video syuting ada yang ngeding konku ngulek apot-apote mong pengen ketemu anadyan adoh atak parani omongan nuruti karepe ngati abareng saiki ketemu ya sumbendal atiku alo tu metes nalasi pipiku ayan pancene ora tresno ambak ya kondo kondo sing prasaja kawe kelati aku ora bakal gundeli anu drame aja banter-banter marai kaget bae aku yo melu kaget ngono iki no bu wayang kok mangan nggih mengke wis bar mangan masalahe kaya ngene
lelakonku ambiyan ngopo kok dadak ketemu ayen pancen ditinggal aku agawe kelong ati sak lawase dari keluarga besar Medan Baru.